lemahipun menawi panjenengan tasih kimutan kalian Hyang Brawijaya. Mergi ageng sanget tresna panjenengan tumrap Hyang Brawijaya. Pancen berapa sing dadi aturmu Kakesina? Nenggih semanten napa. Ampun ngantos kedelarung-delarung enggenipun panjenengan mukuh ing penggal. Jalaran menapa sawening titah ingkang sampun sumari wonten ing alang-alang teges bali menyang pepangkoning Gusti. Menika mboten badhe tumuli bali menyang plataraning Pancen bener apa sing dadi aturmu Kakesina? Nanging Kakesina nanging kados kabeh iki mendadekake pitakon marang Hyang Ndarawati. Sejatine ngopo sing dadi wigatimu? Kanthi wektu dina iki sliramu cedhara sak cintaman kaputren Panti Kudus Kakesina. Eyang Ndarawati. Kakesina Sak sampunipun bedah Majapahit. Panjenengan kula boyong wonten ing Panti Kudus. ya Menika kok teges kula mesaken kahanan wonten ing Majapahit ingkang sampun bubuh menika ning kapara sedaya kula magepokan kalian raos lan batin kula. Sur ana sambung rakete apa marang sakjroning batinmu Kakesina Kudus? Eyang, Ya, jalaran kula niki ngeman atasing Eyang Ndarawati menika sampun sepuh ning kasunyatanipun magipun sawang kalih netra tasih Kakesina Kudus. Cedak ana sak cintaman kaputren Pati Kudus ini. Jebul ki mung bakal ngalebono marang Injang to. ngalembono nggih saged. Ning keng baku kula namung badhe blaka kalih panjenengan kok Eyang. Yen to pancen ana wigati sing bakal kok blakake marang Injang, boyo enggal-enggal wae siramu bloko marang Injang Kakesina Kudus Kak. Saestu nggih Iya Kakesina Kudus. Eyang Ndarawati. Heeh. Estunipun kula tresna kalian Eyang Ndarawati. Tegese sliramu tresna marang Iyang, tresna sing kepiye Kakesina? Kula ngepenginaken sanget menawi Eyang Ndarawati turut dados garwa kula Eyang. Iyang pun Eyang Ndarawati. saumpamaning kabeh iki mung lakon aku nampa rasa katresnaku. Lan aku sanggup lelati marang sliramu. Jur kaya ngopo penelangsaning atine Iyang Brawijaya Kakesina. Apa maneh Iyang iki wis tuwa? Ampun panjenengan menggalih Eyang Brawijaya ingkang bali pangkon iki. Kula kintun menawi kula saged cinaket kalih panjenengan, kapura kula saged ngadosi dhateng panjenengan. Tan bedane kados Eyang Brawijaya. Kula kintun Eyang Brawijaya menika nggih remen sanget Kakesina Kudus. Eyang Ndarawati. Apa kabeh wis kok penggalih? Anggonmu duwe rasa tresna marang Iyang. Eyang. Ngantos jagat ginulung pari. Iya. Kabedhelana dada kula mboten badhe sehat. Tartamtu tresna lair tumusing batin tumrap Eyang Ndarawati. Kakesina Kudus. Yen to tresnamu tulus kanthi ati kang suci, Iyang ra bakal kabotan Kakesina Kudus. Mboten kabotan Kang pun. teges, Iyang saged dadi garwamu. Panjenengan saged Eyang Ndarawati. Kakesina Ampun beda kalih gantos kula lho.
mirengaken dhateng pangandika panjenengan piwangsulan panjenengan menika saged nampi katresnan ning kasunyatanipun saben kula cedhaki kok panjenengan sahat tansaya ngadoh Kaki Sunan. Bab perkara ki ra usah kuwatir. Aku mingkang iku ra teges aku gegodo marang atimu. Jur aku rasa kulati marang sliramu ki ora. lajeng ingkang panjenengan kersakaken menapa Sing iyang karepake Kaki Sunan Kudus. Iyang sagung kapundhut dadi garwamu. Nanging kabeh ki mung iyang duweni pamundhutan Kaki Sunan. panjenengan gadah pamundhutan Yo pancen Eyang Ndarawati Kaki Sunan Kudus. mong panjenengan badhe mundhut menapa kemawon menawi wonten ing plataraning jagat wonten badhe kula wujudake ning ampun nyuwun turuning letang lan rembugan Kaki Sunan Kudus. Iyang sagung tak pundhut minangka dadi garwamu. Nanging iyang nyuwun kok wayuh Kaki. dengan sapa wae Eyang nembe sepisan iki kula ngertos pangandikaning wanita lamun dikersake Heeh. lah kok malah nyuwun diwayuh mongko wonten tetembunganipun Apa tetembungane Kaki? lara larane wanita lamun tok diwayuh Oh, kuwi rak nek wanita sakliyane iyangmu. Beda marang iyangmu. Iyangmu Ndarawati iki nyuwun kok wayuh mergo iyang iku wis rumangsani iyang wis tuwa. Mengko gek sawanci-wanci sliramu ki nyuwun lelati, iyang ora bisa ngladeni, rak mengko bakal dadi kuciwane ngatimu to Kaki Sunan. Idep-idep kanggo seret Kaki Sunan. jebule mung kepen ngentengke gawe to Nek gawene iyang ngeteke tanggung jawab iyang mergo iyang iki wis sepuh Kaki Sunan kados Kudus. ning nyuwun sewu ya Ya, najipun keparengaken kok kula kepen ngertos wanita ing mangkenipun ingkang dados wayohan Kaki Sunan Kudus. Babagan kuwi siramu ra usah kuwatir jalaran. Sak tenane kono iyang wis duweni titikan, utawa iyang wis duweni pilihan. Bocah wadon mengkono sing bakal kok wayuh Kaki Sunan Kudus. menapa santriwati padayat wonten ing Panti Kudus Ora Kaki Sunan. nek boten padayat lajeng sinten to Bocah wadon sing dadi piyane iyang mengko bakal kok wayuh. Kuwi kang aran Melati Sari. Melati Sari iki bocah saka desa Gribek Kaki Sunan. Melati Sari saka desa Gribek Pancen kuwi bener. Sagu, yen ora sagu, semono uga iyang ora sagu kapundhut dadi garwamu lho Kaki Sunan. ning saestu lair tumusing batin saka pangandikaning Eyang kepurun kula wayah kados ngaten Pancen kuwi bener Kaki. saestu lho nggih Heeh. ning ngaten kula sagahe kok ya Kok sagune Kaki Sunan Kudus. Eyang Ndarawati Kaki Sunan Kudus. kalian ngentos dinten anggenipun kula ngupadi kalian Melati Sari saking Nggih. panjenengan kula aturi katem wonten ing pekuburan lan Kaki Sunan Kudus. Yen to pancen siramu wis mangkat, ayo marang iyang. Marang wanita Melati Sari saka desa. Sawetara iyang wis pamit. Iyang bakal nganti wanita saka desa Gribek Kaki Sunan Kudus. Dumados. Nawang kepenari supaya kok jalan. Kok menawa pancen mau
kowe ndak timbali supaya ngadep ning ngersak. Leres dadosaken kagetipun ati kula. Boten kados adat sabene Kanjeng Sunan Kudus menika nimbali kalian kula. Wonten kawigatosan menapa Kanjeng Sunan? Iki ana perlu sakit kanggo kowe. Ya ana perlu nggon kepetakon karo kowe kok. Menawi saged kula wangsuli. Kowe urip ning desa Gribik. Iki sedelok. Tegese kok sedelok iki setahun gedene 10 tahun. Apa wiwit kowe bayi nganti temekaning tuwa saiki? Nuwun sewu. Mong badhe tangkep bab perkais menika. Lho, kula bisa wonten ing desa Gribik. Boten namung dangu. Sampun puluhan tahun kula urip ing Gribik. Nek ngono kowe iki ya wis dong, wis kenal karo tangga-tanggamu ya kowe. Nggih sampun. Cok nek ngono. Cocok. Kok cocok nika Put? Ngene ya, Bik. Nggih. Saiki aku tak tak. Apa kowe kenal bocah wadon sing ayu rupane saka desa Gribik sing jenenge Melati Sari? Sinten? Melati Sari. Malah guyu. Mati Sari. Lho, kula niku mboten namung kenal kalih Mati Sari. Mati Sari niku anak kula. Anakmu Nggih. tenan. Nggih. Wah. Boten pantes kula lenggah tingkat. Ora apa-apa. Mergo aku wis nglilani nek kowe iki lungguh ning bur. Kula niku wedi. Kula niku wedi. Ora usah wedi. Wedi, Lha wong Nek. aku sing ngongkon. Wong jejereng kula. Jenengan menika Sunan. Walat mengke menawi nginggil. Ora ana pantarane ndek juring kabeh mau menungso padha. Ngaten. Ngene lungguh. Nuwun sewu Kanjeng Sunan. Dening dika sampun mangertosi nek Melati Sari niku anak kula kok banjur bungah manahipun. Menika wonten menapa Kanjeng Sunan? Iki terus terang wae yo, Dik. Nek Melati Sari bakal ndak kersake dadi garwaku lho, Dik. Nuwun sewu. Sampeyan ku ampun guyon kalian kula. Lah kok guyon? Lho kula dijere wong desa. Lah sampeyan wong sugih sampun gadhahi gelar Sunan. Lho kok ajeng garwa anak kula. Nek ngono kowe ora percaya karo omong aku lho. Boten ngaten. Nggih kula nggih ketik boten percaya. Mal. Nek kowe ora percaya kowe njaluk gaweke apa? Apa tak gaweke omah sing kewa tengen tembok, dhuwure uga tembok? Boten. Kula boten kersa ngaten. Apa saestu jenengan menika ngersakaken anak kula Melati Sari? Pancen kabeh mau sing tak kersake yo. Melati Sari bakal ndak pundhut dadi garwa. Mergo ngopo? Sepisane ping pindhone mung kabeh mau nuruti apa sing dadi pangandikaning Eyang Dwarawati. Lamun toh Eyang Dwarawati kersa ndak pundhut dadi garwaku, lamun toh dhewekne kudu diwayuh. Mongko sing dadi pamundhutane
gelem diwayuh lamun tok kalung ratusan. Ngaten. Menawi sampun dados tikajenganipun Kanjeng Sunan Kudus nggih Jafar Shadiq. Nggih, kula namung ngestoaken angin ngapun kasupen. Perkara apa? Perkara wau. Perkara kuwi ora usah kuwatir. Ora usah kuwatir. Menapa saestu mangke kula didamelke omah. Tak gaweke omah sing magro-magro. Jaluk sapi pirang kandang. Nek kula percaya wong Kanjeng Sunan Kudus putune donya ponakane Bang Titil. Bang Titil. Boten. Nggih, taksih gede-gede niku. Nggih, nggih menawi ngaten, kepareng kula nyuwun pamit. Kula badhe tumuli wangsul wonten ing Desa Giping ngandhani anak kula. Kabari Nggih.